Susono kok no kalung bojomu, gelang bojomu, sepeda motor bojomu. Celeng ngono kuwi ngono kuwi rokok kuwi. Lah kowe wis ora kalung. Ya urung. Lah aku cek rokok kok. Padha wae kan nuturi kok ya ngono iki. Kayak-kayak nggih nuturi kancane. Ayo, heeh. Iki ora masalah. Heeh. Demi kebaikan awake dhewe. Ya. Hah. Dalu punika Mas Komet awake dhewe tinimbalan mriki teng Kuniran. Niki pun pengkalih teng lapangan mriki lho Mas nggih. Nggih, Pak Igit nggih. Masa? Injih to, rumiyin kan nggih. Biyen sing sebelah kono. Sebelah kono. Heeh. Nah, saniki kentas teng mriki. Kene beto dalang kae kok. Eh, rambut dudu. Iya, dalang sapa sing kae? Rambut dudu lho. Sapa? Masa lali, ya lali. Produk kene. Oh, Mas Tono. Oh iya, menika wayang rocker saniki kentas panggih paling pas. Tetap semangat. Nggih. Cak Komet nggawa kibot arep nyanyi apa? Lah. Napa to? Dimanfaatke. Nyuwun sewu lho, kula niku mboten kok mbeta. Lah piye? Kula kok dengger napa tukang ngarjeng krungu tanggapan kali Pak Sigit mesti teko dhewe. Ngoten niku ya. Mas Yadi niku luar biasa. Inisiatif, inisiatif. Ngrepotno aku. Iya, Bra. Wong yo ora patek kanggo. Iya, Bra. Berarti kibote Mas Yadi niki teko-teko dhewe. Teko-teko dhewe. Lah kok mantuke piye? Ya ngono kuwi sing mikir sapa nek aku. Oh iya. Gayamu. Wong kok engkek men meh. Bayani neh awakmu. Suka parisuka tetep semangat wong pancen siji ki awake dhewe ya ketiban campur ngibur. Kaping loro niki ora gampang wong nyambut gawe. Weh iya iya. Kok ora gampang? Lho, piye to? Wong sing pengin kaya awake dhewe iki akeh lho to. Saiki usaha tur yo usaha si A. Akeh sing madan-madani. Podho. Bakulan kene kopi nggo sedah montor yo tunggalih melok kopi sedah montor. Yo ora? Yo. Kabeh sing sing lagi anyar iki. Aku iki aja sampe ternak. Lho nyapa ternak yo apik lho. Saestu Pak niki. Banyak apa? Kulo iki dewe iki gadah jago 45. Jam sulah bengi dadi asu. Piye dadal? Ora mungkin jago kok terus dadi asu. Semangkane usaha niku kudu hati-hati apa? Niki kula luruske. Kowe jago piro? Piye jago? 45. Terus jam 11 bengi dadi asu. Iki ta udu togel kowe iki. Lah iso mbak tenan lho. Aku udu 45 metune 54. Apa apa asu? Kowe omonganmu kok dikena dipersani kali mriki lho, kok sing hati-hati sing penak sing genan lho. Enggak oleh iki jenenge judi. Judi. Coba mbok lagumu ditokke, Mat. Nggih, nggih. Lagune judule apa? Karena aku lho. Kemaki wong takok ki wajibe dijawab to Mas. Sun jawab sithik wae apa seklerune lho Mas. Anu Mas, coba C. Hah, mesti naik-naik di puncak gunung nek sik. Ngono iki. Lagune Roma Irama. Wo, Roma Irama. Sabar, sabar. Nah. Sawangnya gitar dua. Ganti diriku kuwi Roma Irama. Roma judulnya apa? Gitar tua. Oh, aku seneng lagumu wae kok. Sing napa to? Yo lagu karyamu itu lho. Oh. Aku rung nyiptakno. Nyiptakno kene ya, Pak. Lho kuwi to, kuwi to. Oke, tapi pun kawak. Kawak ya apa-apa itu. Orang di nane angker tahu nganyeno terus mentah terus. Orang apa-apa siapa ngerti? Aki banyak gorok-gorok. Lo ya lah. Misal digerayangi. Asli nih pak. Judulnya apa? Dok. Tresno palsu. Ah, sisan. Tapi no karma jati. C mas. Sering. Apa C itu ya? Apal kunci. Cok. Kok kunci? Bu orang jual cetok barang bu karu pacul. Lo mas teh C mawon gitu lo pak. Boten cetok kuni bangunan ini kok boten. Itu lagunya apa tuh? Tresno palsu. Iramane dangdut ya? Dangdut. Oke. Cc. Kowe muni yo ben digrayangi kono. Lah ngono sepiro. La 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 la. Grup kadroh gitu ya gue gak tau ini dong ini mongko sing tak sayang sire tresno palsu mongko sing tak tresno wah pek tresno
Nah, C mas. Iya. Aku dadi yadino kibote tak balangke dodok. Aku ora tak idu. Sabar Pak, sabar. Sabar omong, wong sabar ki. Lah kaya wis ngerti kok. Nah, mongko sing tak sayang. Kok ngene to mas? Cepet aja lagu ki. Nalikane udan tengah wengi aku kelingan kowe, aku kangen marang sliramu, aku ra bakal menjani mung kowe sing tak sayang, mung kowe sing tak tresno. Kembali se anak ketek aku. Wae mat kowe. Aku rapa enak apa ya mat? Pira-pira bel-bel. Mari guruan guru orang dino gak pena. Kolak ini dewe. Apa goreng? Apa goreanmu jaluk tak tungkak ne? Betul sama kayak pelot tungkak ne piambak. Betul apa apa? Alwong sindiane mawon pena. Oh sindiane oh jawe. Iya iya iya. Wah. Apa buat warai lagumu? Lo orang ke? Lo punya umu sih tau gini. Lo orang cetok kok marai lo kok malah kelaru menang. Rayu dewe yuk kutune ora lali. Bayang wira tau tinyanya nongko. Persi, mungkin pelawak itu harus bisa menciptakan lagu yang spontanitas like, di panggung. Nah. Dan komen jangan lupa. Kuncinya Mas Yadi, C Mas Yadi. Aduh, Tio, C. Buat sekali-kali aja C. Tro. Masuk, sama lo C itu kan? Oh iya, tak kira D. Terima kasih, Tio. Yosi Rale Yosi Pak Yosi langsung ngata biasa niku lagu napa nek ansepote ngene ku yo iki lagu cekak as Yosi wala sepot Yosli ramu sing tak tresno Yosli ramu sing tak kangeni hatiku iki Yosi. Oh. Ngono lho, gek lagu iki ngono kuwi. Spontanitas. Ya spontanitas wong iki ya alon-alon aja grusa-grusu. Spontanitas malah belum tentu maksimal. Kowe ngerti ra? Lagu apa sing ora nganggo huruf R? Anu begadang. Sing piye coba? Begadang jangan begadang. Terus kalau tiada artinya artinya ono R. Nek ere nek kok goblok iki. Lho, la kowe ya ora. Alah lagu rene ere ta? Rene ere. Rita Sugiarto. Sing piye? Rare rare. R kabeh kuwi R kabeh to ya. Rare rare. Iya ya. Anu kase wis R. Apa? Kowe nek iso ngerti tak meneh duit 100. Oh. Lagu yang nganggo R to Pak mesti. Oh no sing ora nganggo R. Vokal R tuh pasti ada Pak. Anu anu lagune Mansur anu lagune Megis. Sing piye? Terlalu. Alah. Lagi terlalu wis. Terlalu. Aku terlalu. Lagune Roma sing niku nggih, mboten enten niku. Dulu aku gila padamu. Dulu aku memang gila. Yo yo yo. Hancur kok meleset tapi ini gitu gantung aku ganti melemes kan melemes tak guna orang melemes kan kok orang ini pak ya kapan nanti sedaya mesti nganggo ah surah isono lagu ini iso satu wis angkat tangan angkat maksudnya mek pikir tenangan mek hah bisa apa orang jambu alas kulite ijo yang tiga kelas duwe bucu gak ada semua durung rondo alah alah durung rondo. Wah, cuma dua alas. Lepas apa orang lagi berada di rapi? Rare rare, itu dia palmu. Raimu. Makasih. Ya, itu masalah raya ini. Iya. Makanya api itu digunakan. Lajen dengan apa sakit? Lagu sing blast orang aku R. Satu ditambah satu sama dengan dua. Mana R lah? Kung, betul, tereng. Dua ditambah dua sama dengan empat. Yalah, empat ketika. Ditambah empat sama dengan delapan. Delapan ditambah delapan sama dengan 16. Rano R. Rano R. Rano R. Rano R. Rano R.
Rere rere rere. Yo enak yo. Satu iya iya. Ora enak. Oh Mbak Ida iso lagu apa Mbak sing ora ono ere, Mbak? Ya. Oh. Satus lho ya. Yo sik apa sik? Heeh. Ngatek kok ngatek. Kene wae. Mbak ngatek aku negak ngatek gak iso. Lho gak iso piye? Ayo mesti. Yo iso iso. Iso lho. Ayo. Satu satu aku sayang ibu. Lo sayang ibu. Dua dua juga sayang ayah. Lo ayah. Tiga tiga sayang adik kakak. Lo adik kakak lo. Satu dua sayang. Tiga sayang semuanya. Oh, biar satu pak. Aku janji nih kau medodok orang. Piye mangan kau ya ibu anu bener pra bener. Iya medit. Apa? Kita harus sindir ini komplotan. Komplotan, aku paham. Kita itu iwong ini paham. Aku ini ada R. Eh, saya ada R entah. Apa? Sebentar lagi R. Apa sebentar R? Rere. Jadi, wonten pamundutan, wau. Apa? Tiba ini apa? Ini wau pamundutan. Mau lho, Pak. Satu rasa cinta. Wagu apa? Umurmu saiki pira? Ya, saya. Tuwek. Nabi tonggo sosongo, Pak. Wo, niku gak kurang, Mas. Sedelokne modar wis Mas, kalah kurang, Mas. Tenang, Cal. Kurang separo, Mas. Ora tenang ase pira? Umure 28, Pak. Tuwek to, Pak. 28. Walah. 28 lho lairmu ku lho, ya. 28. Oh, tak kobro. 28 ngono kok utang BRI tenggang wektune 30 tahun. Suwi men kuwi. Pak selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Nggih, Pak. Carno. Sing ngomong 28. Ngasih ngadeg yo, Pak. Irit-iritan kaya kowe lho, Dok, ngomong ngadeg. Oh, kaya jambe sinigar. Ngelo ngrasa nangis ngono kok nangis. Kan ulang tahun, Dik. Ala terhare, ame terhare. Baru. Berapa tahun? 28. 28. Muga-muga paringi sehat, selamat nggih. Amin. Mun kedah jodho nang dere. Alhamdulillah. Wis, Dok. Iya, Pak. Wis to. Rasanya nih, mau ngapain ini mau ulang tahun, Mas ya? Gepot, gepot, gepot. Nangis mikir ke cicilan mobil perbulan itu. Serap, oh, dia motor dulu ya. Tongke kayak. Sih. Dulurku lagi pedok ngono to piye? Lah ya model pelek ngono sak seretetan. Kado nggo ulang tahun Mas Joyo joget. Oke. Spesialis tayub ketika tayub jenengan nggih. Barongan tayub. Hah? Barongan. Barongan. Wah. Wisane dadi galon. Nek barongan dadi Wisnuwe wani ngadeg kok kowe ra wani ngadeg iki piye? Ayo Mas Joyo. Ngomong ngadeg nih Pak. Bawa sik yo. Ayo sak isone. Alah alah sampean lho. Ras sungguh terus mau kemlelet. Ayo palaran ayo. Ayo ayo. Mboten Pak, ndak edoh mboten sak. Alah, ngono kok nyek embeng. Ayo, iso iso. Nomor iki penting ya. Nah, oke. Berarti joget mawon nek mboten kersa nyanyi. Alah, bawa palaran engko terus di langsung kei langgam ngimpi. Oh, ayo ngono lho. Ayo ayo Mas ayo. Mas, Mas. Ayo Mas ayo. Ayo. Rarera. Wis ben joget wae, joget wae. Halah rawane. Jo, pilih joget dangdut apa tayub? Pilih apa mawon lho, Pak? Iki kok bar iki tak kado kowe iki kok wis tak siapke kado. Ah, terare, Pak. Terar. Sampai ra percaya anak gue. Sampai ra percaya. Yo, ceplos. Jora. Doran rimak ke ini kado tenang ngono jere anu mantep Pak iki tradono weweh no tayub ya oh tayub ya amin tayub tayub sing nembang tayub Mbak sing nembang tayub Mbak Yosi sing joget Joyo Joyo eh sing iki kaya Pak Dejarno nek iki Pak Dejarne wae iki kono Jarno iki kopi jahe oh halo Mas Joyo semangat Mas Joyo halo anu yi doyi kendangan isi kendangan kawan lho
Ndang. Kopi jahe buka saking bunang. Cocok nih. Buka bunang. Masih gitu. Wah, ini mumpung disimak Mas Agung baiklah. Ngomong grogol. Oh iya, akeh iki sing nyimak iki. Sing isine aku. Yo, coba disimak kon Dermalon Jeporo barang iki ades yo. Buka bunang. Streaming yo, Mas. Jangan sewan wong omah. Sampur salat sing ibu. Kita sejoyo. Monggo katuran besok. Amplopi gue kue, tenang, ora usah. Selamat ulang tahun. Ulang ke ulang tahun ini. Ulang tahun kau dadak menapa enak tau. Tenang, gue pelet telok KTP gue kelas. Iya iya iya. Saya itu loh pak. Oh, kado gue kue. Matur nuwun. Wah, iya iya. Bener apa? Waduh lah, gue obat mampet loh gue. Paracetamol. Panas. Pak kula saniki nggih tiron. Ngopo? Tiron kula. Yo ben salah. Mboten enten apa-apa to, Pak. Mosok kula kok tironan. Kula ya apa nyembur. Lah kok meneh tiron kula ngono. Kula enek kane to. Enek lagu apa jarangan kuka. Satu satu aku sayang ibu. Bojok nganggo kuwi tunggale R mau kok. Kelombe aku repot e. Apa enak kado ulang tahun kok pil. Niki tanda kasih hasilnya, bukan kado, ngoten lho. Monggo Pak kula wangsulke. Iya iya iya. Sing betake jenengan-jenengan mboten ate Mbak Ida Lala itu. Monggo niki lho. Mereka kula anu nyuwun sa tak delok dhewe Mas. Ya, iki klambine cucu kok kono beda dhewe enek apa? Lho, kowe ora ngerti ta? Gak ngerti. Kak kono. Lho. Kira kowe Pak, gak no. Mereka pemain wayang wong ya pemain ketoprak. Nggih. Lho, ya penari. Berarti lho. Cakil kuwi kok jenoko. Cakil, cakil. Penari. Wow. Gambyong, gambyong. Tari gambyong sing bener iki kaya ngene iki. Nuhun kalu nuwun. Sesarengan kan ketoprak Sidarakasa. Wah. Ya ora tau penak uripe. Kan biasane nek gambyong ketoprak arep cakut. Ya awalane ekstra. Mbak Ida Mas Komet niku nggih penari. Oh ngaten. Alah kok. Cucuk lampah. Cucuk lampah. Alah kok. Pak kok. Biasanya pun kan apa bambangan, alusan ngaten. Nggih mboten. Alah, kula nak maca tutur pangkling jenengan. Panjenengan menika? Kados pundi alisanipun? Nggih lho segini. Sae. Tekok mlorot mengisor. Niku nek kadung nyucuk. Nggih. Nganten sate rope bugar. Tahu saking ramene. Pakku, makku ha piring-iring nganten. Ha, cucuk lampahe bae aku to. Ha, lha kok sembalik ra sida melok iring-iring. Lah nyapa? Isin ngono padahal aku lora. Iya wong kowe anak ranti isin kok ora masalah. Piye to? Ora ge masalah. Dados menawi sampun macak cucuk lampah menika benten pasuryanipun ngaten. Nggih, inci inci. Umpama sampean nganten, ya nganten. Bapak tenggriku, lah nganten temu. Nggih kalih wong nggih. Ya wong to, masa ora. Kowe cucuk lampahe. Nggih, cucuk lampah. No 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 ni no ni no ni no ni. Sepakat to wong. Wong-wongan ceker lampah ingkang sambil lampah dodok. Ditarik-tarik barang.
Nggih, apik to Mbak Ida? Sae sanget. Tapi asli padahal ngawur lho dek. Nggih. Kuwi sampeyan tangane ketuwel. Jelas to, Mat. Niki riyen sekolah lho, Pak nyucuk lampahan iki. Kula niku mboten syukur anu lho niku. Malah paling sekolahmu karo Pak Jito. Lho, mboten kula teng isi Institut Seni Indonesia. Lha apa? Lha apa? Ayo siapa dadi aku bungo isi nangka apa? Penjaringan penari penari otodidak neng saya tu. Penari otomotif tapi. Otodidak pak belajar gini loh. Lah biar lu budal nyucuk sepeda motornya rusak deh nendadan di sini. Ulan niku kok umpama kok niat saking hati kula kok belajar nari cucuk lampah. Biar santunya. Wah, lah kula mboten belajar ngungkuli ra umum lho. Ra leren, cacah preya aku yo main terus. Preya. Waduh sepine kok kemengkel lho kancane preya kok mosok kene terus ya. Dadi umpamane piyayi ngono panjenengan ki anu multimedia. Multifungsi. Talenta. Yo iya, multi talent. Monggo ngaturi napa nika? Lah napa? Wau kan nari sampun. Nggih. Iki tembang. Oh, tembang dari Sunda. Oh, Sunda. Iya. Bareng aja Jawa Barat. Jawa Barat. Kumaha ta Mang? Sae, Pak Estu. Ki Jawa Baratnya jane ora ora bener lho, Mas. Dan komen jangan lupa. Jawa Barat karo Jawa Barat. Rungokno ta? Jawa Barat. Jawa Barat. Sae, sae. Sae. Mohon, mohon. Wilujeng Sumpi, Aa. Siapa namanya Saha? Saha eta? Saha. Eta. Eta. Iya. Aa Saha. Saha. Jenenge Saha. Mesti kowe iki sapa? Komet. Oh, Komet. Komet Saha. Komet, Komet Saha. Saha eta? Kancane Komet Saha. Kula mudeng basa. Lha kula teng mriku 2 taun kok, Dok. Ya tanggap. Kumaha damang mangan tek pira ngono iki aku ya takok biasa. Iso. Sabaraha satayakna. Kabeh pira ngono ben kene sing bayari ngono maksudku. Ngomong. Nyuwun sewu aku paring asma Mbak Sinten. Ida. Di dalam saking pun. Saking. Ngono kene. Hah? Kowe mbok rasa jeblese to ben iki lho kata-katane duneno senek iki rasa anu rasa melo-melo ben kata-kata se omongan kok ora gelem gantian ngono kuwi enak menit per menit to Mas. Omongan iki mbok yo digenti awake dhewe iki iso. Lho ya ta. Saking pundi di dalam? Nami kula Ida saking Solo. Solo ini pun pundi, Mbak Ida. Solo ini pundi? Mojokiu. Oh, alah. Kenapa ini Mojokideng? Loh, eh. Orang enek Solo Mojokideng. Iyu, gila. Mojosongo. Mojosongo. Mojosongo ini pun pundi, Mbak. Perumahan Tiara RDC 5 RT 4 RW35. Mau ngapain tanah? Oh, perumahan Tiara RDC. Aku duit tanah ini kono baju tak del. Oh. Sampinten, Mbak. Sa ember. Del aku. Ono diomong. Ora didal. Lah kebadok corona. Oh alah ya ampun jagone lek dadi. Monggo tembangan rumiyin, Mbak. Lagunipun runtah. Oke. Enggak bisa ket to, Pak. Karya Mbah Duel Sumbang. Tembangan Duel Sumbang. Kece lho to iki. Mosok nyepelek nih. Kene iki tanpa Mas Yadi nek runtah iso. Kok malah karya sapa Mbah Narto? Mbah Narto sing nyetake lagu Begadang. Begadang. Yo ayo Begadang. Yo Begadang, Begadang goro-goro lagu kuwi nganti sprene Roma Irama karo Mbah Narto kuwi ora omong-omongan. Gelut jutaan goro-goro lagu. Lah kok saged. Loh, Mbah Narto gawe lagu Ojo Begadang ngajak do Begadang. Yo ayo ayo Begadang. Roma nggih. Yo Begadang lah Roma Irama malah menggak. Begadang jangan Begadang. Oh, iya. Sijine ngajak Begadang sijine ra entuk. Nanti sak sedane urung akur. Wis PR kang gawe padha modalane. Ngetawa jagat bayi. Kon rukun padha angel. Monggo. Ya, Injek, oh, Mbak Ida bisa nembang dengan joget sundonya. Coba gue kaget nanti kan terus diajak rekaman karo Mas Tono. Karakternya suaranya Mbak Ida ini cocok dengan lagu-lagunya Mas Tono. Oh gitu? Iya. Gak masuk no. Lalu Mas Tono gue yang paling karung puluh mengisar. Ligis. Pitong puluh ya. Mbak Ida itu seangkatan kuliah dengan saya. Langge ya semua.
jangan bilang tuwek ya, jangan bilang tuwek. Loh, emang adanya seperti itu ngomongnya kok ya. Ngomongnya itu senior. Senior. Heeh. Nek teng mriki senior 16. Oh, ngoten. Kuwi apa? Masa senior 16 iki lho kok omonganmu senior iki maksudnya wis mumpuni. Ya tuwek lah wis. Wis tuwek padha wae. Wis tuwek lah wis apa. Monggo, Pak. Iki lagu runtah. Jarak di ladara. Di sapa? Ya ya. Luar biasa. Ya atos ah. Atos piye to, Pak? Mbok ngono. Jenengan luar biasa nggih. Kok jenengan nggih luar bioskop. Lho kok. Bioskop enggak film niki maksudnya jenengan kok hebat ngoten lho. Apane sing hebat? Lagu Jawa bisa, Jawa Barat juga bisa. Jenengan nggih sae. Lah nggih. Oh, Mbak Idae apa iso wayang wong ya pinter. Nggih. Oh, pamane. Banyuwangi saged. Banyuwangi saged tenan. Saged. Sing kok angel. Bojo kula Banyuwangi. Mosok nggih. Oh, sing ngerti Riko. Rika. Riko. Riko lak kanggu. Laku. Mas, nah kunci ini mas, kunci ini. Kunci ini apa? Ket mau ngomong kunci, deket mau tak pikir. Ya aku kan yang butuh bukti loh. Tuh nak kunci ini kok C, buat lihane C. G. G. Gak saya G. Penggitar, mbak. Udah. Maneng maneng ison, maneng maneng. Upamane demonstrasi wayang wong, upamane aku Janoko, Mbak Ida dadi Sembodro. Oh nggih. Pak iki tok cek nekat to. Kowe tak tuduh iki somben sewanci-wanci nanggap wayang wong yo iki mung karo kowe. Oh ngoten. Oh iya. Somben salah. Lho, mangkota ibune kulup. Ana paran bapakne kula. Usawetara wanci tak anti-anti, tak antu-antu ana tamane wadene kok lagi prapta mentas saka ngendi. Iki mau bubar dolan dodok ana ing kono bareng Komet lan dodok rak ya ngono ya. Iya. Kuwi nek dadi Sembodro, lah nek dadi Sri Kandi, Yayi Sri Kandi, apa wani maju dadi senopati Yayi? Mas, sentiko menapa dawa paduka pun Srikandi sabaya pati sabelo mati dumateng paduka Kanjeng Paran Arjuna. Lah nyatanipun musuh Muranalya mung kejaba Kanjeng Eyang Bisma apa si Adiwani. Mboten ajrih getih. Pamalang ngono badhe kawula pejahi sentiko kemawon Kakang Mas. Loh, iso ta? Tersanjung iki dile. Tersanjung, tersanjung piye koke? Kayak ya, Kak. Wayang wong lho. Sanjung ketokne sampeyan tuwa banget. Wah, pol kula TV iki wis kadul pindu. Gara-gara Covid kae to. Ah, pol kowe ku tersanjung kowe. Kakang Mas Arjuna. Ana apa? Lho kuwi cakil, cakil. Ana apa wong ayu? Ana apa wong ayu? Kurang gede Janaka. Kurang gede. Lho, sak ana apa wong ayu kurang gede? Ana apa wong ayu? Gede meneh. Gede meneh. Gede neh. Like opo, dan komen ayu. Jangan lupa. Ana apa wong ayu? Iki robokop apa Janaka? Oh. Kok malah gereng. Panjenengan menika nembe badhe tindak pundi menapa? Panjenengan menika nembe badhe tindak pundi menapa? Mangerti rono. Anggonku lewat kiri aku ngupati. Kowe gegeden kuwi. Gegeden. Wes. Sabar menika. Alah santai lek jam piro. Timing tak. Nggih. Prabu Baladewa kono Prabu. Baladewa segala. Dodo kok kok piye to? Gugu.
dadi Baladewa. Yayi Srikandi, Yayi Srikandi. Ngundangi Yayi Srikandi. Yayi Srikandi. Segala. Yayi Srikandi, mripate menteleng. Yayi Srikandi. Kurang menteleng. Yayi Srikandi. Menteleng eh. Mata pucul. Tak nalah tinggal jagung. Duh, mata kok tinggal jagung. Yo kala mun pol to Pak Ndang Tisauri to piye Baladewa. Baladewa kok Baladewa piye to kuwi? Baladewa. Baladewa. Aku tekan kini kait bang bersuku. Sapa? Iya. Kalian setan, Kakak Prabu. Aku karo kakang. Kok tadi kalau bendono? Ngerona petara kolak, wes. Wes, bro. Ampun, au. Wes. Beja. Wayang wong. Wera ngerti, Mbak Ida. Kau buka album Abdul Lawas campur sari sangga buana. Kata. Seji diwi. Loh. Namanya di situ geng Mbak Ida ngoten to. Ida Lala. Oh Ida Lala. Mudo Pratomo. Zaman kula anu delok pasing kali campur sasi Suparnada. Eh, Supranada kok Suparnada. Anu kali Mbak Ida niko nggih. Niki. Mun nate panggih, Pak. Walah nggih, nggih Mbak Ida nggih. Nggih. Tau ketemu Mbak Ida mrene rumah. Ora mau koploki biyen-biyen. Biyen cecik cilik ganteng-ganteng, Pak. Kok ganteng? Lah pripun? Cantik ngono to. Loh, Mas teh ngerti aku kan aku ketok ganteng, nggih to? Sampeyan kok tau cilik to, Mas? Lho. Fotoku biyen ya, Mas, ya. Mbuh. Loh, iki kowe mbantu aku ngono lho, kok. Iya, iya. Iya. Ya coba Mbak Lila, Mbak Utari, Mbak Rani, Mbak Ima. Nggih, Mbak. Mesti iki jarene. Mbak Yun mboten, Mbak Yun? Mboten. Iki sing mbok ora kok Bu Yun nyapa lho, Mbak. Bu Yun wis penak-penak ning kono. Lah iya penak sing sebut jane sak kono. Lah kene kan ketepis angin terus. Cemenang. Maka yang sudah ora sah di MC ini net ora sah rasa. Apa sing enggak penak sing. Tak kira arep kok MC ini. Benten niku wis diglu wong-wong wae, Pak. Mosok? Nggih. Barang ngene. Pon. Foto prito-prito mri. Ha. Barang kula mriko malih ha tetep belas ra nek wong guyu. Wah, wis hak pisanan ya, rapola pola. Acol ya. Dewi kan gede dalan to, Mas, kita. Wah, iki. Wah, sok ben nek kowe ngedeke campur sari penyanyine iki-iki, Mas. Nggih. Campur sari daerah mriki pokoke anggere sisa seluku-seluku bathok iku kok lak rugi kowe. Pripun to bathok rugi? Lah campur sarimu maine jam 8 esuk dene iki. Tangine lagi setengah 8. Mbak Rani, Mbak Utari, Mbak Lila karo Mbak Ima lagune ya kuwi loro ati loro. Wah. Loro ati dua. Iso met loro ati dua. Mboten. Loro ati loro. Iki cita apa ora kita? Iya. Coba kaya ngapa loro ati loro iki mung disimak saka Sumatera Selatan, Oku Timur, Mbak Kuncup Melati, Pak Paiman Jayapura.